baru. Berarti lo mau ya. Iki operatore drone lagi diprogram. Kayak drone ini kono kae. Iki operatore lagi program urung terbang. Iki lagi proses pengisian obat. Iki drone. Oh, ngisiin obatnya corona. Saya sebentar mas. Mulai. Woi, penyemprotan dengan pakai gerang. Wah, mlayu ra ono sik. Mlayu nang adoh sik. Betak zoom kadoan. Den ra apa-apa adoh ra apa-apa. Zoom nek ngedit. Oh. Lah wong nek kene lho. Oke, nice. Jarak kuat kok. Oh, ada ya ngarep. Jauh sekali. Oh, ngisor sik aja ada iki. Tapi ketok tapi cilik. Ketok tapi cilik ora apa-apa. Penyemprotan pakai drone. Wes balik iki. Oh iya, entek. Wes entek iki sine. Isine entek balik mulai ngesine karo ngesine. Karo ngesine iki. Landing. Nah. Ini mau landing. Nah, landing. Up. Ya. Ya.